Wonogiri. Wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kuthamu sepine nalikane ing wengi kuwi ora ngira metes elo ing pipi terus liramu kapan bali kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kudu ngayogja kang tansah ngancani sepining rasa ati iki stasiun duku kang dadi saksikan muga-muga sliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu. Wonogiri bergoyang. Ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepine ati nalikane ing wengi metes eluh neng pipi terus sliramu kapan bali kusumaning ati amung